Sambel iki lho yu, enak era kaprah-kaprah yu, cocok pokoke kanggo aku. Jenenge sambel matah terong ceplus khas Bali. Nah, iki bahan-bahane ana terong ceplus, iki diirisi tipis-tipis ngene iki kabeh. Golek teronge sing enom ben gak pahit tur langu yo yu, diirisi bunder-bunder tipis-tipis kabeh ngene iki. Nek oleh ngirisi wis bar kabeh, pindah ning piring yu, terus dikei uyah sak cukupe, bar ngono diucel-ucel sampai lemes. Nek wis lemes ngene iki didiamno sik, tinggal ngrumati bahan liyane lombok setan ambek brambang. Wajib nganggo cabai rawit setan yo yu ben puwedese nuwampol yo. Lah loro bahan iki mang brambang ambek cabai setane diiris-iris kabeh ngene iki. Lah nek bar ngono ditinggal sik, balik ning teronge mang wis banyu kaya iki diumbah ning banyu grojokan ngene iki yo. Diumbah sampai resik, dibilasi, terus diperes sampai atos yo. Bar ngono dikek piring, tambah irisan brambang karo lomboke, tambahi uyah, gula, ambek micin, terus diudek-udek ben rata uyah ambek gulane mang. Nah, tinggal manasno wajan, kei minyak saithik terus dikei terasek. Iki digoreng sampai terasine mang mateng yo ambune wangi, diangkat. Terus disiramno ning irisan terong, lombok ambek brambang mang yo, disiramno kabeh ngene iki sak terasine terus diudek-udek sampai rata kabeh yo ben rasane padha. Nah, iki lho yo wis dadi sambel matah terong ceplus endul yo.